taman ning nata Pirputi Balaksana lingkang Pirputi mangkana Anenggih kocapo punika to adeking ratun ing Cedhipati yen to Cinandra rupakaning negari Purayagung winangun joglu payon sirep sesirapan saka guru kayu barlian tinatah tinaturenggo ukiran longgadung rinenggoron pandan kembangnya cepoko umpak gung akik suwoso jerambah serasah silo koco linis pito cangkrik kukilo talundake banon bang jejubinan selani sinasap pasir jenar cinampur pada selinebur pendopo rinenggo damar sewu rinun cikencono datan kuciwo Sutya Rukmi Gading gegandingan temah gambuh klayan soroting suryo pating galebyar pating calorot pindo kartiko sambut pernah pelataran jembar pinager pinacak suci haiking bager tianiro sinung pepetetan segi limo kanan kiring pelataran tinenggan meriam pusaka ing kasebat Kyai Suwuh Brasto Kyai Pamungkas ingeng dayanira saged nundung mungsuh lan prahara lesus najan jembaring kraton Cedhipati iku jembaring mung sagareng payung bebasan nanging ento kacandra kalangku gawat kaliwat wingit kepati-pati bebasan satu moro satu mati jalan moro keplayu sinten tedoso namanya sinar panting kraton Cedhipati dejuluk Sang Prabu Supala rikala semono Prabu Supala nampi suwane kang rayi kekasih Raden Supali apa dene mengkeraken pepati dalem ing kraton Cedhipati peparap sarkopatih Rengga Bantala sakmunya tanggaping sasmito arsa medhar sabda ingkang sinuwun kepareng lucitaning griya samar pamuring sukmo Moyo winangga ing asepi kasimpen telenging kalbu bambu pembukaan ikan warono tarlen liap layap ngaluyo pindo pesating pasumpenan sumu suping rasa jati
Jang Pantoro Rantri Hamung Cipto Pukulun Talan Yan Kaeksi Engaturno Sang Cundo Mandi Engaturno kagungan to singsin miwang sukmono ingkang luwih ung bawono langking sinunggih datan awran kakang pati renggo bantolo sirep no purwadyo buling kraton cedi pati mergiki ingsun nimbali arin ingsun adiku supali ngestuaken dawuh sedaya sampun sidhem permanem mboten wono benipun walang alisi sedaya purwadya bala samya nyadhem dawuh won ngarsanipun Kanjeng Diwaji mengkono kakang kakang pati renggo bantala kajaba sangka iku mengkuta yayi Raden Supali ingsun mundhut pun kakang ngersake yayi supaya sowan ana ngarsaning sun sepisan munggo bab tata titi tentreming negara Cedipati sakwise lungguh kanthi prayoga padha kanthi jeneng sira ngadhep yayi nuwun pangestunipun Koko Prabu manggih kawidadan nuwun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu ya ingsun tampa ora liwat budi pangastuti ingsun tumuli tampanana nuwun kapundi wetem saka dadosaken jimat rah daging kayuhanan lan sageta muwana bawa leksana mengkono yayi prayugakna jeneng sira ngadhep sampun boten kirang prayugi yayi jeneng sira ingsun timbali merga iki ngrembug bab katentreman negara Cedipati pun kakang rikala semana nampa sasmitaning jawata pun kakang bisa dadi nalendra ingkang sinembah saking ratu bebasan ing kono para ratu padha nungkul aris sak lumeng bumi sak kurebing langit ratu padha asung pisungsum yang glondhong pengareng-areng ana ngarsane pun kakang nanging sranane kudu nganggo nganggo sarana pamboyoing putri saka kraton Pancala kepareng mujuk antur wonten rasanipun Koko Prabu nggih tak keparengaken supaya kula sampun mireng pekabaran panci leres ngendikanipun Koko Prabu sok sinten negari pundi kemawon ing kalenggan Dewi Wara Sri Kandi putri saking kraton Pancala inggih putranipun pun sinuwun Prabu Durpada menika saged kagem sarana tentremipun negari lan sok sinten ingkang dados nalendra kalenggan putri menika saged dados nalendra ingkang ngesui para nalendra mekanten nggih becik kula kang sowe iki ingsun mundhut jeneng sira Budidaya gandheng jeneng sira iki sih taruna durung tau palakrama jeneng sira pinter mboyong putri bakal kena kanggo sarana nentrem pikir guru Cedipati nanging seranane abot seranipun menapa kok ora kudu rawat-rawat mbok bakul sinandiwara sing pun kakang tampa ora kejaba
Pamboyong Sri Kandi kudu pinter bangun Taman Mairakaca. Uyi. Yen mekanten menika mangke kula badhe. Suwan wonten ngarsanipun Sinuwun Durupada, kula badhe mlebet wonten sayembara menika badhe bangun Taman Mairakaca. Ya, becik prayoga gagi mangkato nanging aja mung jeneng sira dewi yen perlu kadang wredha ingkang lunggu wonten kraton Paranggupita ingkang jejuluk Yayi Prabu Dewaratmuka kinarya kanthi dheweke uga maksih taruna yen kadang ingsun Yayi Dirut Dewaratmuka sing bisa mboyong lan bisa mbangun taman dadi judu daupit Dewaratmuka ya ora apa-apa dadi judumu ya ora apa-apa ingkang pokok Dewi Wara Srikandhi bisa lega nang kraton Cedhipanti. Waspana mengkanten Kanjeng. Kanjeng Koko Prabu. Sidem permanem. Tanono beninim yang walang alisi. Tanono beninim yang walang alisi ingin gampiar somong suaraning gemblak gending kriyolan kemasan kang nambut karya rinten pantoro delu merancinan yen tonalindro mangsah semedi wonten dawuhipun Koko Prabu kepareng nyuwun tambang pangestu rinten kalian dalung tansah kula suwun mugi saged labdha ing karya mlebet wonten sayembara mbangun taman ya sing ati-ati aja kaya bocah wingi sore mung kadang wredha inggal ampirana ngestaken dawuh patih tata-tata derekna kadang ingsun Yayi supalih isa kendhawuh Kanjeng Diwaji
kowe sanggaring Prawadya Bala. Obro busananira saking jala nidyarsa madangi jagat. Yayi Supali, kula Koko Prabu nampa dawuh apa karo Koko Prabu ing Cedipati? Wonten dawuhipun Koko Prabu, kula supados ngampiri panjenengan Koko Prabu. Panjenengan Koko Prabu dewa ratmuka lenggah wonten kraton Paranggupita. Nampa dawuh apa kula kalian panjenengan supados mlebet wonten sayembara bangun taman Maerakaca ing supados saged palakrama kalian pun Dewi Wara Srikandhi putri Pancala. Yayi bakal ngersake iki kantun punding beje saged palakrama kalian panjenengan kula nggih nyengguyung semanten ugi kula nyuwun pangestu mbok menawi kula ingin saged bangun taman Boyong Srikandhi, yo tak pangestoni. Mung napa siwa pan, napa siwa tumenggung maiso nabrang toto-toto. Supados nderekaken kula sedaya Prawadya Bala. Wis tak gedhu, Radit. Rumah panggah kata kaping Prawandawa Prawandawa sumaping pabarisan pabarisan ronanggono gawe gelar gawe gelar sira wang-wang Long kenapa kok larone iso lunga karang sajene wis genep mau nek metu rokok 7-6 sore mau ngesakno laron jane ning telat bareng rokoke metu rak yo ora ana laron to kuwi do ngerti yo kuwi sesuk niki do deling-eling sajen sing paling pokok aja nganti kelalen maido duo maido yo saiki ampi kepiye ayo ngrungokke dawuh sinuwun dewa ratmuka kepiye jagat dewa Baturtukuk wonten dawuh karo kowe Bilung Sarayita wonten dawuh Gusti aku nopo dawuh ing supaya aku melu mlebu sayembara bangun taman Maerakaca yen aku bisa bangun taman aku bisa mboyong Dewi Wara Srikandhi pinangka sarana tentrem negara Cedipati mergo
negara sing kalenggan diurus kandhi iku bakal bisa dadi tata titi tentrem lan sapa sing dadi rantu bisa sembah saking rantu mengko lho kok ya apik nek tenan aku ki kelenggan Sri ning Yaudu Sri Kandi ning yo nyantane yo iso tata titi ta nek kelenggan Sri rak tentrem to pikirmu kula kuwi siji ki tok mimi aja tok tawak-tawake kok biyen iya kok kira-kira upama aku melu sayembara bisa bangun taman kira-kira aku ditampa ora karo Sri Kandi piye ya kok jari kondangi Dewi Wara Sri Kandi iki ayu wedok e karang-karang nek weruh jenengane Dewi Wara Sri Kandi iki pokoke anggere weruh sing di omah kene kaya Mbak Nur lincah ngono kae yuk bojone Janaka ya wis pas kae Mas Bas karo Mbak Nur kae pas kae Janaka karo Sri Kandi kira-kira yen aku sing nglamar ditampa ora nek didelok udawa-dawane iki angel ya sengara ditampa ya nek gustimu sebabe didelok kulite lembek kusuk kuwi lho wis gek mbek kusuk gek rata wadus wis pokoke wis gek untune ireng-ireng mbok wong ki sing mrening kaya aku sethithik senajan rapati bagus ning lak resik kulite kowe aja omong mbah kagek konsentrasi kaya iki ngerti aku ki nek diwor karo sing ngedram ki ra karang sedulurku sing ngedram kuwi Heeh biyen putune padha-padha saka Sela kuwi. Nek padha-padha macak Jawa niki rak kaya sedulur persis to karo tunggal mbah. Padha baguse. Aku harus ngedram kuwi. Kaya jambe sinigar. Nek kuwi biyen putune Mbah Atmo Blentun aku krama tani. Nek dijajarke jan persis le bagus. Kok jambe sinigar, mek sigarane iki aku sing ora bosok nek sing ngedram iki sigaran sing bosok. Aku nak ngejek kowe iki mah cilaka ini. Senengane nggarap wong. Kowe kuwi wis do dikritik wong rasa cok nyemoni jenenge wong. Karang jan ngene iki kok wis gawan bayi kok. Iki manci kok kon muni kepiye? Ora oleh garap sapa-sapa, yo kon muni apa? Marah si do mayang nak apa-apa delikke. Domongi kok do ngeyel. Aku nak ora oleh omongan ngene yo kon ngomong apa? Apa mung didoli suluk tok cukup? Ayo ya lung yuk kon ngomong apa ya pokoknya dhewe ngerti paugeran aja saru aja kliwat karo wong tuwa bekti aja ngelek-elek sedulur ming kuwi pokoke perkara karo sedulur nek golek utangan angel ora apa-apa wis ngger wong lur ki omong wae cilaka alah kok tanpa tabuang lenyewa gamelan ki larang e wiyaga pirang-pirang ya larang ora digunakake. Ngundang sumi ki larang e kuwi. Ya ora dunekake. Apa mi? Lewat aku ya ora. Nek liwat sing ngendang ya murah meriah. Ya didotke Gusti mah, didotke ya. Oh,
minangka sambeting sinarita gelis kang munggel kawi anenggih kosampo ing kono adeking wana pucang sewu ya iku wana wonten sak ngandhaping pertapan Giri Sarangan. Ingono tapel watesing sendang tuk pari gelis. Rikala semono Raden Gatotkaca ingeng nampi dawuh keng paman Raden Arjuna tatkala tilar saking kasatriyan Madukara. Ing kono sedyaning manah Raden Janaka arsa tedhak wonten taman Mairakaca. Raden Gatotkaca kadhawuhan angawatawati. Nanging ing kono anggenipun ngambah jumantur Raden Gatotkaca priksa wonten Nalindra. Nalindra tanah sabrang. Dupi uning ogya tumiyup saking jumantur merepeki Prabu Dewaratmuka. Kagiat padha sakala dupi uninga Raden Gatotkaca anjlok tanpa toho-toho. Kotori sang Gatotkaca nampa sigra ngambah jumantara ngasta gembung panting galundung Rawirantas malang pinutung mulanto Kunto Wijoyo Danu Jagat Dewa Bathara Ana satriya nyandhang rantu bareng metuke karo aku tanpa kedip tak takon jenengmu sapa Din? Gustungkara Manikraja Dewaku. Yen kowe takon karo aku genti pitakon kowe sapa? Ditakoni ora wangsa magenti pitakon. Jamak umrah nang dalan takon genti tinakon yen wong takon adile wong takon diwangsuli. Wah bener kowe luput aku. Senajan aku kiratu mung nyekel panguwasa sak garing payung nanging aku duwe panguwasa ala tanpa rupa Nalindra saka parang Gupita aku Prabu Dewaratmuka jenengmu sapa ayo ngaku jenengmu sapa arep mlaku menyang endi ayo ngaku
Kepiye? Arep laku menyang ndi? Aku nopo dawuh saka kersane Koko Prabu Cedipati. Ing supaya aku tumeka nang Kraton Pancala. Gleboni sayembara bakal bangun Taman Mairakaca. Ing supaya bisa mbayong Dewi Wrasukandi pinangka sarana tentrem negara Cedipati. Jenengmu sapa? Yen kaya mengurus sediamu manuta bondo tanganmu. Kepiye? Manuta urungno niatmu durung mumpung durung ana ratu ninggal sirah. Wah. Apa aku yo mati tekset? Apane karo wong Pancala e? Dudu sanak dudu kancane. Patine melu kelangan. Aduh. Ping. Ngerti-ngerti kok, Mak. Klumbruk. Jan rusak iki gamelanku nek model kaya ngene iki. Kena ngopo? Seru banget e. Pancen apik gamelanmu. Heeh ya. Wis ben seru. Serokno ora apa-apa nek tugel berarti perungguku elek. Tenan kok. Polno ora apa-apa kanca-kanca. Panas iki. Tekate sesuk nek tugel genti. Tenan apa-apa. Genti pring. Kapan dalangi kali dengen yang melarang arah tak tuh geli. Kena ngopo yo, Gusti mu teko-teko nyekengkang. Nak didelok bantu ilmu lenyok kita dantem uang eh. Opo. Aku menyonyo eh. Sebab opo. Sebab pe kira wong tanah Sabrang to. Lebu neng tanah Jawa ki kurang unggah-ungguh. Sepisan sengongko loro karo wong ora ndak pasor karo wong ora iso basa wong kang ora iso bangsa iki masih mungsuhe akeh nek paling ora iso mbahasane wong wong sing arep nesu segen tenan ora iso basa kek cenanangan. Rumangsaku saiki rombonganku dadi kaya ngene kabeh ya. Berasa-berasa kaya ngene. Tenan kok. Do kaya wong tegelan-tegelan kae. Ning lehku seneng ki ling opes sithik ki ya meneng, Mbak. Le meneng ki mergo leles-lesane. Ki wis deloken nyekengang. Kenang apa ya? Ya wong iki werna-werna to, ditempiling wong iki mesti ya mesti ana kasus. Iso uga. Le dantem wong iki mergo kurang unggah-ungguh. Golek utangan ra tau nyaur. Iso dantem wong. Ya apa meneh? Upamane ngrusi bojone kancane iki dantemi wong. Iso ngono kuwi. SMS Umi, mongko kakungi ngerti. Saiki iki werna-werna kok apa-apa iki kena nggugahi kasus. Ngonekke sing ngedram kaya wedhus barang iki saiki kena kasus. Saiki ora ngono kena ngonekke kanca ora kena apa-apa iki do dikasuske. Tenang kok. Mula aku ora wani pati-pati wani nek ngonekke bendul sing ngedram kaya wedhus jan ora wani. Masalah aku wedi ndak dipulisekke to. Mongko nek Pak Polisi krungu bendol ki rupane kaya wedhus. Wah, bulan baleni. Rumangsaku nggo nggawa rombongan loro sing edan mah wong 15. Nek kudune gustine semaputke apa ya dipijeti apa ya dirimasan apa kok goleke PPO. Waduh omong dewi-dewi.
Engkarang urusane dhewe-dhewe nek sing urusan senopati nek kula ki pol-pole paling mengkur kuno kawan ming pol-pole ngeterke sinden. Aku kepethuk karo Gatotkaca. Wah. Duh, yung-yung. Terus pripun iki wau? Bareng aku ngucap rasani Taman Pancala. Mairakaca bakal boyong Dewi Wara Srikandhi dheweke mrina kaya dene ora trima. Pun ditakoni jenenge, sok tak takoni ora ngaku takon karo aku mambledhik terus. Bareng aku bloko dheweke ora trima. Tak takoni apane karo wong Pancala dudu sanak dudu kadang. Yeno pati melu kelangan. Yes. Blang. Ora serem nek drame ra muni. Jan do dipae kok iki aku. Tegese dudu sanak dudu kadang kuwi apa, Gok? Niku tegese niku dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan ki tegese si ana sambung rapete sedulur. Isih keluarga. Nek cara tembung menterenge masih family. Saudara. Padane aku karo sing enong barang isih tunggal. Tunggal. Ya tunggal ning siji biyong siji boto. Niat wong liya. Jajal tak takonane, Gok. Sopo wis satria wani mura tangan karo aku? Yen ketakon karo aku satria pringgo dari Gatotkaca. Waduh, doyoyo ulur. Gatotkaca. Jangan lari. Kowe kok mlayu karo Gatotkaca, Gok? Kowe mesti ndek utang 600 durung tak sahur mesti. Ora wae aku iki mesti engko Gatotkaca iki mesti dikatut dosane mundur wae lho. Oh, tarane nek kowe wedi nyingkiri utang e. Ora. Gatotkaca, manu tak bondol tanganmu. Ora minggat gembul mustakamu. Jumlahnya
Edian. Edian. Ah. Aduh. Mati ya. Atut koso iso mabur. Mati aku kula nggih mati. Mati kok si omong-omongan. Rencana. Kok kok Gatut Kaca iso mabur guwang aku. Nganti tiba aduh. Kula ya dicandhak. Go mabur doncalke tiba teniki wau. Ning kudune kok nek kowe iki ngrumangsani dadi punakawanku. Aku tiba nang kene iki kudune kowe rani bani aku. Yen kaya mengene iki sing dadi korban aku. Apa kowe tiba iki kudune rani bani aku. Ngeten nggih sing segane wong tiba iki mboten iso milih nggon. Nek kula iso tiba milih nggon, kula golek kasur sing mendut-mendut. Terus jejeri sinden-sinden kuwi. Ning kudune kowe iki karena aku bekti ora kok dipas-paske nibani iki dadi aku lara iki. Weh. Lah kok ngantem sak kayange aku kok nggih lara. Wong tiba karep mboten karep kula dhewe mergo tiba Gatut Kaca yo ngantem. Kok wani karo aku wani mau kula bener kok. Terus gak bener iki mau arep dipulisekno kan mesti menang. Asi kae iya wis ngejek pirang dino. Wah Edian. Iki aku marah sida musuh Gatut Kaca mah musuhmu. Musuhku karo Togok. Iya wes. Aku kok mah bola-bali ya bener kok. Yo bener iki sak karepe. Seru ya ben bener kok le nabuh kenong. Wae dingu sak percaya mergo bener. Iya. Ojo kok, ojo kok, mati aku kowe, kowe. Nah, wis kapok to. Aku ora rusak musuh Gatut Kaca mah rusak musuh kowe. Ada kabar apa? Tanggapane piro sih kok gayeng temen? Sing bener niku Togok ora ana. Sing jenengane wong tiba kok milih nggon. Sampean ya rusuh kok. Ning Togok wani moro tangan karo aku. Duh wis cilaka iki. Ara ndegem Gatut Kaca patroli. Aku bego ndegem ndegem. Duh. Cilaka ora ndegem. Aduh wis jan. Cilaka iki.
Wong mati kok desa ting glendeng ngomong-ngomongan. Aduh, ya waduh. Durung mati. Saben-saben ana nalindra manca negara nalindra sabrang mesti ditutke wong sing lambene kotorong iki. Ora gelem ngecik mundur. Gusti mati. Kenang apa iki? Aku ora rumoso gebok singgul kok mati. Wis ra apa-apa. Yen pancen mati mergo kesinggol aku, tak jaluki ngapura mugole papan swarga sing kepenak. Aduh, slamet, slamet. Gatotkaca sayang karo aku kok. Sayang karo aku. Ketara ngundang aku, sayang ki. Aduh, ciloko ki. Aduh kok Gatotkaca patroli. Iki ciloko ki. Aduh. Patroli meneh ki. Mesti goleki penjahat ki. Wah, ciloko ki nak ralian. Wah. Iki mati tenan ketol meneng kowe. Iku nang kene kok dadi alian, iki durung mati ki. Mati ulalian. Nek iki ajek iki. Ajek. Ora mundak mayeng mah. Alhamdulillah meneh. Wis ra apa-apa ajek anggere tak telato ini rak mlumpuk. Kang, apa? Aku yang dadak alian ayo dengerin diantem dewe kok weh. Apa ya lu? Ini pindah gue mau bae kok. Oh iya. Dadak alian ya. Ini ulalian ini malah kok weh bayarannya remuk. Aduh, payah ini nak rambalik gue mau. Sedih dia kok tak telantainya kok. Wis arep melu kono-kono iki aku. Iki pidharine meneh iki. Ajek meneh. Iki wong triman iki. Tak cek terus esuk. Piye ya, Lung, supaya aku ra gantem. Gone mau kono kae meneh. Kene iki po. Heeh, men remuk awakmu. Jangan ra mundur cilok. Mundur saking ayudo mawas punang surang gonggoro. Runang gono gawi gelar siro wang-wang. Togok nyimpang dalam tuduri kok monggo mawon. Cariyo langening wonandri Tumung kang amun mangsa nang
Gegar kang sarwa bus iku ing ngambar bareng kondo Bromo kang manusa sarining kembang Paman Arjuna ini bakal bangun Taman Mairoponso bakal lo sapi kalang ingin perlu bakal tak aturaki Paman Arjuna ulah suan dalam tiuping angin sumyak swaraning garengan sami rono mawuriris lumrang gandaning apus ito amrengeng suraning kutu walangan toko Baring budaya luhur kang pinangka panutan kautaman limang prakara iku setya santosa bener pinter lan susila setya iku wining kasusetyan bisa nuwaken kaprasajan lan kajujuran lan kasucian santosa awit saking kateguhaning iman boten gampil kenging pambujuk setia santoso bener iku bener cipta rasa budi lan karso pinter amung kapinteran ditohing madya bodho kalenggan derajat lan pangkat nanging to kabodhoan iku bakal nista lan kajungkel ana ing kasangsaran susila amung kasusilan ingkang saged nyaketaken pasedherekan empan lan mapani dumunung wonten tata krama iku sumeh krepepeh andhap asor sopan santun wani ngalah marang sapadha-padha nanging titahing madya padha
para menungso datan saged netepi dawing jawata gangsal perkawis menika saged nuwangken pangaribo nglangkuaken kadadak dadi goro-goro.